Hadirin wal hadirat rahimakumullah, kita lanjutaken pengaosan kita sulam kitab sulam taufik. Bismillahirrahmanirrahim. Thumma inna baqiyatal uqudi mongko kari-kari niku bahasa Indonesia ini kemudian. Mongko lek basa kitabe mongko kari-kari. Bahasa Indonesia ini kemudian. Inna baqiyatal uqudi setuhune sekarine piro-piro akad minal ijaroti bayani akad ijaroh wal kirodi lan akad kirot. Ijaroh niku marubadi warohni lan akad gadi gaden gade akan wal wakalati lan akad wakalah. Wakalah niku mewakilkan. Wal wadiati lan akad wadiah titip. Wal ariyati lan akad ariyah selang napa pinjam meminjam pinjam meminjam barang. Was syirkati lan akad syirkah nggih. Wal musaqati lan akad musaqah wa ghairiha lan liyalianis kabiani akad iku kadzalika kaya mengkono-mengkono akad la budda iku kadzalika kaya mengkono-mengkono akad adol tinuku nggih akad di dalam muamalah akad di dalam ber napa sesrawung kalian tiang di dalam memenuhi kebutuhan niku macame kathah niku nggih sami mawon kalih akad jual beli ingkang la budda tegese mesti min muraati syurutiha saking ngrekso pira-pira syarate kabeh wa arkani halan pira-pira rukune kabeh akad di dalam hal muamalah niku maceme kata misale tentang sewa menyewa niku nggih akad nggih nggih kudu sesuai kali syarat rukune mboten angsal menang menangi piyambak sakat akad menyewa kula misale gadah tanah mantun ngoten enten tiang butuh badhe nanduri utawa butuh badhe ndamel ndamel usaha maka lahan kula niki dipun sewa kalih tiang niku namine akad sewa menyewa niku nggih angsal pokok sesuai kalian syarat rukun sami ridone ditentukan regine pinten tahun dicatet di atas kertas ngoten nggih disukani materai cara napa hal negara kudu enten materai ini niku namine akad sewa menyewa niku nggih angsal. Terus ngoten enten akad marubadi nggih gadah yatra dititipaken ten tuku utawa gadah yatra matur-matur enten tiyang sing usaha nggih saged usaha napa buka toko napa buka bengkel napa buka napa lah enten sing setunggale bondo yatra sesunggale bondo nglakokaken akhire dengan perjanjian marubadi niku nggih angsal asal sesuai kalian syarat rukunipun utawa ingkang berlaku nggih niku napa ngrumataken lembu ngrumataken wedhus iku lan marubadi apane di rumataken niki lek wedhus estri lek apanipun wayahe manak lah niki lek manak kalih sitoke ding lah niku namine marubadi niku nggih angsal ngoten niku enten maneh akad namine akad salam niku pesen nggih pesen kula pesen kelambi nggih niku kedah dipun tentokaken bentuke yok nopo modele yok nopo
napa terus mboten regine pinten mungkin bayari ten pundi kapan niku nggih kedah sesuai saling mempercayai namine akad salam. Lah sing rodok mboten pati pas niku tiang marung tiang marung niku diarani tumbas niku yok nopo diarani pesen niku yok nopo lak ngeten nggih tiang marung niku Pak sekul rawon pinten kalih wong jane kalih rencangi dikalih karpe tumbas lah niki lek namine tumbas niku begitu barang diterima terus lak dibayar nggih mantun diterima niki rawone kalih piring langsung dibayar asline ngoten tapi mboten kula jenengan moro ditedol lan niku sik gadane sinten nggih gadane sinten kok moro-moro ditedo cara pesen kopi 3 ora diombe lek tumbas niku ya mboten muni tumbas pesen niku ya dereng dibayar nggih asik napa dereng ditampakaken napa pembayarane lah niki sing kurang pas makanya lek kepingin pas Pak kula tumbas mantun diterami pinten niki regine per 1000 oh nggih kula tedo riyen nggih wajane izin ngoten angsal kula tedo riyen nggih oh nggih nggih malah sing pas niku pesen anu niku napa namine tumbas mantun ngoten beto wangsul begitu ditampani kan dibayar ah kan cocok ngoten niki tapi lek mau pesen mantun ngoten diombe lah niki niki sing rodok kurang pas. Nggih, mangke angsal pas-pase niku nggih krana wis padha ridone, wis krana kulinane kados ngoten niku. Tapi lek jenengan ati-ati saderenge diombe dibayar rumiyin. Wis kadung digawekno tibake nyathet ya utang. Wah, nggih. Seweneng sing ditumbasi tibake nyathet. Lah niku kan ada penipuan ten ngoten niku. Sing mboten angsal niku enten unsur penipuan ngoten niku basa ditedha tibake wangsul riyen si anu niku kula kudu pipis manung kudu pipis ditinggal mboten mbah mboten bayar niku sing mboten angsal ten nggone cara syariat kan niku khawatir dipun akali ngoten niku ditipu niku maka sing leres niku begitu disukaaken dibayar. Lek utang nggih muni utang, lek utang karoane utang riyen, bayar engko. Aku utang sego sak piring. Udak bolak-balik utangku lek mari mangan tak bayar. Niku baru asline sing leres ngoten. Lah niki sing kula njenengan kadang napa nggih ngeten hal-hal ngeten iki kirang memenuhi syarat nggih. Milo ini ku dituk-tukaken asline wonten sedanten aturan-aturanipun ngoten nggih. Gadekaken barang nggih ngoten nggih. Gadekaken barang niku kula nggadah TV misale pas sing didawel nempur mboten enten akhire kula titipaken tentiang nggih. Pak kula nyambut yatrone niki kula nggadah jaminan TV. Pinten ya TV-ne awon niki nggih kula sambuti mek 50.000 nggih pun mboten napa-napa pokok saged damel nempur akhirnya ditambahake kapan bayare nyauri sampean bayare niki oh nggih setunggal minggu malih lah niki keranten jaminane niku TV mangke lek dalam 1 minggu mboten saged nyaur pun ditangletaken ya wis aku gak iso nyaur pun sampean pek pun TV-ne lah niku namine gade niku nggih mboten niku nggih saged utawa akad wakalah enten malih akad namine wakalah wakalah niku mewakilkan lah niki mewakilkan barang niki sing aturane sakjane rodok napa nggih rodok jlimet sakjane ngoten nggih sing paling sering sing mudah sing gampil mewakalah niku ten nggone akad nikah nggih akad nikah niku kan kula napa misale gadah yuga estri mantun ngoten badhe kula nikahaken maka sing mestine nikahaken lak kula tiang sepuh utawa wali waline
Lah niki kan mboten saged moro napa kepingine si angsal barokah enten Pak Yai enten ulama. Maka Pak Yai kula yuga kula njenengan akataken. Niki sebelum Pak Yai melaksanakan akad, ngakat yugane kedah enten taukil wali. Kula sebagai wali makilaken dateng Pak Yai. Lek mboten enten niku ne akad nikah nggih mboten dados. Mergane napa? Pak Yai niku sebagai yang mengakadkan niki anake sapa sing tak wakil tak akadno iki sebelum ada taukil wali. Mangkane ten nggone nikah nika lak saderenge akad nikah lak ditangleti ale Pak Pangulu. Nggih kali Pak Pangulu. Niki jenengan nikahaken ki ambek napa wakil? Wakil mawon. Lah oleh wakil niku nggih mboten moro-moro. Nggih pun kula wakili mboten ngoten kudu jelas oleh makilaken. Pak Pengulu, kunami kulo niki terus ngoten kulo pasrah dateng panjenengan supados nikahaken yugo kulo estri nami niki angsal tiang jaler niki kanti mas kawin sak menten. Pak Pengulu nin jawab, Pak Yai nin jawab, nggih kulo trami wakil wali panjenengan dateng kulo niki namine akad wakalah utawa mewakil mewakilkan. Lah sing masalah niku lek enten Yai misale enten Pak Yai A wayahe undangan nggih undangan B biasane ceramah mantun ngoten ngengken rencange aku gak iso nyang yo tolong sampean wakili. Lah makili niki urusan misale angsal berkat niku berkate kagungane sinten misale angsal napa namine angsal amplop misale angsal bisaroh lah niki napa paroiding napa dibek ki ambek lah niki sakjane asline kudu jelas ngoten wakilono nang kono lah niki cara makili niku kudu jelas niki berkati yo napa Pak Yai ya wis sampean pek lho karoane ngoten yo engko paroiding berkati lah ngoten niku kudu paroiding nggih kada wakil niku kedah jelas ngoten niku namine akad waka akad wakalah ngoten nggih. Jadi enten sedanten toto carane ngoten nggih. Nggih pas makilaken sing gak makilaken genduren ngoten ngoten yugane apa le ana amplop ya kula pek Pak amplop ya Pak. Ya wis lek mboten diridani nggih mboten angsal wong mek makili namung makili genturene urusan angsal berkate kan nggih bagiane sing wau makilaken kan ngoten sakjane asline. Ngoten niku bab wakalah. Enten malih napa niku namine musaqah. Akad niku musaqah. Musaqah niku mbanyoni. Mbanyoni mboten tiyang estri mbanyoni mboten. Gadah lahan mantun ngoten lahan kering badhe nanduri mboten saged lek mboten enten to toya akhire Pak kula tulung sampean sing cedhek kalih mriki kula kajengi nandur napa nggih sayur niki kula urusan toya napa terusi sampeyan pokok waktu-waktu lep niki pun kula pasrahkan sampeyan mungkin lek pun hasil lek pun panen sampeyan angsal bagian sak menten keranten sampeyan sing banyo nyukani toyo kulo angsal sak menten persen itu namanya akad musa akad musako hal-hal ngoten niki akad di dalam kita berinteraksi berhubungan kali tiang lintu niku nggih kudu sesuai kali syarat mboten mek jual beli mawon. Nggih mboten mek namung dol tinuku jual beli mawon tetapi dalam hal nopo mawon niku nggih kudu jelas akate nggih kedah jelas akate. Lah lek buwan Pak akate yo nopo nopo niki lek buwan iki nopo ijol-ijolan jane kudu jelas ketika mboten jelas nggih husnudzon mawon. Lah aku dibuwi ajane wonge ora ngutangno ya wis. Ah ngoten. Tapi enten al-adah muhakamah. Adat niku ya dadi hukum. Ketika adate ngoten niku utang ya mali diarani utang. Tapi sakjane sing paling penak, paling eco, sakjane namung didamel napa sodako. Tapi sodako kok ditulisi? Nggih. Sodako kok ditulisi?
Jenengan mboten purun kalah. Sedekah lak saged sirri wal alaniyah, saged terang-terangan kali sirri. Aku sedekah terang-terangan ya tak tulisi wong di masjid sedekah ya diumumno Jumatan ngoten niku ngenten sedekah dari hamba Allah sekian. Diumumaken aku masih sedekah bowo ya tak tulisi tak ora apa-apa. Niku masih sedekah diniati sedekah nggih. Nggih mboten napa-napa, mboten napa-napa tambah sekeco ngoten. Nggih. Sekejeng ngoten. Lah sing sakjane sing masalah niku ngeten. Sing masalah niku. Ketika kula njenengan dugi ten mriku, ten nggone anu terus ngoten napa tebuan, mantun ngoten nggadah sing didamel bowoh niki kan mboten mesti enten. Nggih, mboten mesti won, mboten mesti wonten. Lah kita mensedake seseorang, tapi kula njenengan ngersula jane sing nrimo sedekah niku nggih mboten mboten pas. Hukume yatra niku mali subhat. Hukume yatra ketika kula njenengan disedakohi hal sing napa sing napa mboten lega, mboten pas atine, niku sakjane nrimone nggih kirang-kirang sae. Nggih. Tapi kula njenengan keranten iki pun adat pun kebiasaan nggih sing paling eco lek enten buwan niku diniati sedekah. Masih sing mantu nggih ngoten pun arep-arep buwane nggih niat metri yuga karuan arisan mboten napa-napa karuan arisan. Lan niku tasik mboten jelas sedantenan. Gak bowoh iku sungkan, bowoh iku kok cek akeh kadung koyo kula winginane ngoten niku. Ten pundi mawon enten terus ndobel sekawan barang sedinten. Enten sing temriko ngantek bingung. Nggih bingung waktune nggih bingung lek ngedum lek ngoten nggih. Niku sakjane jane agama niku mboten ngangel-ngangel kok sakjane. Sing angel-angel niku adat. Adat niku sing abot. Sakjane cara agama anjene lek gadah yuga dirapekaken, dinikahaken aulim walau bisyatin, buatlah walimah meskipun hanya sekedar napa mbleh wedhus ngoten utawa mbleh pitik ngoten, tapi tetep ditutu-tutuaken, dikandak-kandakaken tangga utawa dulur mek ngoten tok. Lah keranten berkembangipun zaman, berkembangipun apa tahun demi tahun, maka nggih kaya ngeten iki. Mali ya abot-abot dhewe keranten didamel-damel piyambuk ngoten niku. Nggih sing paling enak cara didamel balik teng syariat. Monggo mantun napa nggadah damel lawang ditutup, aku cek gak duwe utang ambek wong. Nggih lek saged mboten napa-napa ngoten. Lek saged mboten napa-napa. Nggih. Lah wong angsal sedekah niku lho kula jenengan lek diteringi tiyang lan diparingi sedekah nggih. Tapi lek wis jenenge sedekah rupa tonjokan niku kajenge muni alhamdulillah niku yo abot. Nggih. Abot saestu nggih. Padahal yo ya apa kadang yo. Ya anjene kudu nyang mau ditonjok. Dadi sakjane ya di alhamdulillah alhamdulillah akan mawon sakjane ngoten. Alhamdulillah mangan tetak oleh terteran muga-muga ben iso paringi rezeki iso bu. Sakjane mek ngoten tok. Lah kula njenengan nggih ngoten niku wateke menungso. Sakjane kadang niku lek pun keranten pun gelek saking geleke mboten kober muni alhamdulillah. Mboten kobere napa? Sakjane lek pun kliwat niku kan moro-moro ngeten iki pun napa? Pun Jumadil awal nggih. Kan pun mulai sepi pun buwan mboten pati enten. Niku alhamdulillah wis kelakon kabeh. Nang kono kelakon, nang dulur iki kelakon, nang tangga kelakon. Sakjane niku begitu pun mantun buwuh niku alhamdulillahirabbil alamin mang iso buwuh iso maringi sedekah melok nyenengaken sing gadah griya sing gadah damel. Tapi mboten ngoten sing kathah niku. Sik kadang direwangi buwuh udan-udan, tibake mangane wadem kabeh. Tibake jajane adik lah. Sakjane kuatah masalah teng gone napa pernikahan utawa enggak ada hajat sing kurang pas cara agama ngoten niku. Nggih mila lek diwangsulaken ten syariat wis pokok enggak ada damel mantun ngoten ketekan hajate nggih empun ngoten. Pokoke saged nglakoni sing penting niku, sing penting saged nglakoni niku. Lah sakniki misale angsal buwan kuwatah nggih seneng mawon, tapi lek wis wayahe
Napa nyaur ngoten niko? Nggih kuwata ta kate gak nyang ya apa, gak nyang ya apa lak ngoten. Nah niku sing memberatkan adalah adat nggih. Mila saking menika kula njenengan saged-sagedipun dipun usahaaken nggih hal-hal sing ngoten niku disiasati, dipek niat yang terbaik. Nggih, dipundhut niat yang terbaik. Wis aku niat sedekah iki wonge duwe hajat, muga-muga di hajate diparingi gampang gangsar, paringi lancar, aku tak rono melok ndongakno ngoten nggih. Dadi sekedhik dugi sekedhik lek angsal tonjoan pun kathah ngersula. Wis alhamdulillah mawon. Mergane yo yo apa yo bakale buwuh ngoten alhamdulillah. Terus ngoten cirine mboten ngersula nggih mboten usah dikandak-kandakaken tiyang. Nggih. Ben oleh tonjokan iya waduh. Lah niku jenenge kan ngersulane dikandakaken tiyang. Wis diempet kiambek mawon. Nggih, diempet kiambek mbek nedhi ten Gusti Allah kersane saged menghadiri nggih. Niki kula aturaken niki sami kalih sing diaturaken Yai Mat Yai Gusmat Ahmad Dahlan almarhum niku nggih ngoten tirose lek enten buwan kongkon niati sedekah manten ngoten sing kada damel pun arep-arep wewehe tiyang mali tomak lek tomak wewehe tiyang nggih nggih napa nggih mungkin kecelik nggih kecelik aku biyen buwuh nang kono sakmene buwuh nang kono sakmene tibake kok gak mentes blas nggih mek 20.000-an misale lek kecewa lek harap napa berharap ten tiyang ten sami makhluk wis berharape ten Gusti Allah nggih entek 50 tibake bali mek 20 lah sinten sing ngengkene lah mboten sing ngengkene nggih wong karep-karepe kiambek wong metri anjene metri nggih butuhe nggih kersane napa nggih paring sedekah ten tiyang liyane nggih. Oh niku masalah akad-akad tenggone dalam bermasyarakat kula njenengan mboten lepas saking niku. Mboten lepas saking hal-hal ingkang selalu kita lampahi setiap hari niku ngoten.